Info paket murah. 5.200.000 oleh telu. Apa ae kuwi barange? Nomor 1 iki. Lemari baju 3 pintu ya ta? Ya. Kayu jati bahane. Kayu jati tenan apa ora ngo? Asli lho. Kayak Oh, tuwek iya, wis. Kayu Kayu jati jati pilihan dipakai. iki. Oh iya. Garansi nek gak jati beli ana. Ngo model liyane eneng yo. Oke pilihane. Oh iya. Lo request jerone yo iso. Oh iya, siap. Tam jero bebas. Nomor 1, nomor 2 iki Mas. Ki apa iki? Meja TV kuadrat full iki. Oh, meja TV. Meja TV. Lah iki ukurane piro iki? Berapa ya bisa? Ukurane sama setengah, dulu 70. Oh iya iya. Terus gula ati ya. Oh, iya. Nek papat. Nah, ini 10 enak ya. Iya. Ini nomor loro. Tak lainnya iki. Ki apa iki? Bisa-bisa karo dia ada kompor. Wes. Iki biasa nek kene to komplit kran sana kucure, nek kran. Oh, komplit berarti kok ya. Tak komplit klep ya ada selangi saneng. Oh iya iya. Iki masak nek kene enggak ada kompor. Oh, kompor 2 tungku wae. Ya dua tungku iso no dibolong nek kene nggih selang regulator. Oh iya, siap-siap. Lah iki jerone sana tempat piring karo gelas ini. Komplit. Wes komplit wae. Wis. Ana rodane iki. Wes gawe rodo iki. Ya sana rodane iki. Lah iki piro nge barang telu nge? 5.200.000 saya tak wis telu iki gak sang larang-larang gunaku iki. Piye? Lah iku gak ngundangku gak batere teko omah ngo. Tak ternyata omah iku pokoke gratis ongkire ning area Jawa Timur Jawa Tengah. Cek gratis ongkir ya? Yo, sistem pembayarannya COD wingo. Oh, COD. Yo nek teko omah tau dicek sih lagi bayar. Oh, lah iki pomo tangga-tanggaku pengen pesen cara pesene piye iki? Neng kolom pencarian jenenge Barokah Furnitur Nusantara. Iya toh? Ya. Neng sore profil nang nomor WA aku lewat WA aku tak ACC tak Mbak, bisi. Mbak ACC langsung. Yo, Siap. pilih.